niku saking karome, saking mulyane dzati Allah, saking mulyane Allah, saking lanane Gusti Allah, lek janji Gusti Allah mboten bakal nempati. Tapi lek ancaman Gusti Allah kadang krana rahmate wurung ancamane ndak dilaksanakaken. Niku. Dadi wong golek api lek wong niru sifate Gusti Allah sebagaimana hadisnya Rasulullah, takhallaqu bi akhlaqillah. Berakhlaklah kamu sebagaimana akhlaknya Allah. Wong lek janji-janji mesti ditepah. Tapi lek ngancam akeh-akeh wo. Tapi lek pilihan saiki lek janji akeh-akeh ya no. Lek janji akeh-akeh lah. Tapi lek ngancam sampe dadi ku tetep. Aku tenan lawan politike iki aku lek dadi kon awas kon. Tak remet kon. Wong niku eling terus. Niku dadi kualian Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku saking mulyane, saking karome, kekuasaane mutlak. Lek janji mesti ditepati, lek ngancam niku krana gedhe rahmate. Kadang Gusti Allah mboten melestarikan melaksanakan ancaman ancamane. Menungso niku nggih. Mungkane sampean lek wedi nang menungso, kadang wedine niku duduk polahe wedi kaya polahe ndak mampu. Ono kan wedi mulai ndak mampu. Dilok-ilok no meneng ae. Awas kon. Saking awak saiki sik koyo ngene. Awas aku lek sugih tak sewakno wong lho. Sik ngono. Aku tenan. Iki menungso. Ayo Gusti Allah niku mampu ayo opo ae kate ngadzab kula kali panjenengan niku lho. Mampu ayo opo ae. Tapi mboten dilaksanakake. Kok coro kadang ancaman ini ku dilaksanakan, ini ku ngimutakan kulo kali panjenengan. Untuk setunggal hati si Kanjeng Nabi, besok akhir zaman tokono fitnah sing gede niku. Penyebab ini ku nopo, uang podo ndak gelem zakat. Ini ku bakal teko fitnah sing gede. Lha ngeten niki. Berarti janjine Kanjeng Nabi niku nggih pancen bener, tambah akhir zaman tambah rusak. Lah ndelok hati si Kanjeng Nabi, awak niki wayahe kudu mantep nang Kanjeng. Kok dadi mangkel nang wong nggih ngono lho. Dadi wong sing ndak gelem zakat iku ya gawe saking gawe tandane bakal kecok kiamat ngono ae. Dadi tandane iki kiamat sampe ndak usah ndelok dajjal wis. Dajjal akeh nek kampung sange mek. Ini tidak kelem zakat ya, itu koncone dajjal. Jadi hati ini lek kate mboten mamang kok cek angele. Sampe tingali niki. Duwe amalan ngebek bumi padha ngimbangi karo amalan-amalane wong penduduk bumi. Tapi kok ati mamang karo janjine Allah, ati mamang karo ancamane Gusti Allah. Ndak diterima nang Gusti Allah. Niki sing diperhatikan ulama tasawuf ngeten niki. Dadi mboten pernah risau. Kula wis didhawuhaken ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Watine wis mantap. Tidak tahu wedi, tidak tahu susah.